warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa dhurriyyatihi ila hadratin Sayyidina Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Ad-Dimashqi ila Muhammad Azad Syekh wa ila hadratin Wadihnikum walini ahli wadini ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riyadhus Shalihin terakhir. Ba'an Abirin Iye tanggal benar besok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abirin Iye lan diriwayatake saking Abirin Iye Handolatan irrobi'i hiya handolah irrobi Al-Usayyidi kang dosa Usayyid Al-Katibi kang dadi sekretaris utawa penulis. Terus ke Al-Katibi ahadi kutabi Rasulillah kang dadi sekretarise salah sijine pira-pira sekretarise Rasulullah. Sekretaris niku napa? Juru tulis. Alhamdulillah ini termasuk salah satu sekretaris Rasulullah. Kala dawuh sapa Abi Raqtibi. Kala dawuh sapa Abi Raqtibi lagi yang ketemu ni ingsun sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Pamolan nuli ngucap sapa Abu Bakar kaifa iku kali kepriye anta utawi sira ya Handolah tuhe Handolah piye kabarmu. Ultu jawab sapa ingsun nafaqo munafik sapa Handolah tu Handolah. Ditakoni piye awakmu? Kula munafik Nabi. Kala ngucap sapa Abu Bakar Subhanallah Subhanallah Subhana maha suci sapa Allah Gusti Allah. Ma ing perkara Tangkuru kang ngucap sapa sira. Apa kowe ngomong apa? Kultu ngucap sapa ingsun nakunu ana sapa ingsun Inda Rasulillah ing dalem sandinge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yudzakiru nuturake sapa nabi. Iku yudzakiru nuturake sapa nabi na ing ingsun Iljannati kelawan suwarga Wanari lan neraka Ka'anna kaya-kaya sak temene ingsun Iku ru'ya ainin ningali kelawan meripat. Iku ru'ya ainin ningali kelawan merikat. Kalau munafik, maksudnya munafik bukan berarti munafik terus orang iso dipercaya mboten. Maksudnya alhamdulillah itu termasuk nak ning majelis jenengan ceritani keadaane swarga, keadaane neraka. Kula yo mikir sesuk aku ku neraka kok
swarga, kuwatir. Tapi ketika sudah keluar dari majelis, sampeyan nggih ngoten nggih, ning majelis pengajian diulang ngaji ya wedi neraka. Kira mboten wedi maksiat. Tapi kira-kira 1 langkah 2 langkah metu saka pengajian kira-kira ilingan mau apa mboten? Mboten, saiki diulang ngaji. Mung bengi kadang wis ning riyonggon wis cingkrak. Ya ora kuwi. Saiki mangkat ngaji, seneng ngaji, wedi diceritani neraka, diceritani swarga. Tapi sesuk ya lari meneh. Kaya maksiat ya maksiat. Iki jenenge napa? Bagian dari munafik. Fa idza kharajna nuli ing dalem nalikane metu saka ingsun. Tapi ketika kami sudah keluar min indil Rasulillah saking sandinge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ate nek wis balik ngaji damange matur afasna dolanan sapa ingsun. Lho kaya nek pas ngaji niku pikirane wektune arep entek gawe ibadah. Tapi jebule tekan omah dolanan al azwaja ing pira-pira bojo. Tekan omah lali ambek mau sing dikandhake Kanjeng Nabi. Tekan omah yo ngeloni bojo. Ya dolanan karo bojo wal aulad lan pira-pira anak. Nek wis kumpul anak kumpul bojo lali kabeh. Wa ati lan pira-pira pengumpuh jiwa. Ya nang gawe dilenokke karo gawean, dilenokke karo anak bojo. Nanti kadang me salat ora kober, me wiridan ora kober. Nasina lali sapa ingsun. Nasina lali sapa ingsun kasiron kelawan akeh bar lali ora ilingan mau ngaji diulang apa. Nek majelis ngaji yo wedi tapi begitu metu yo ora ilingan apa. Rata-rata nggih ngoten niku. Kala ngucap sapa Abu Bakar radhiyallahu an. Bahwa cumi Allah inna setuhune ingsun setuhune kita iku lanalqa sengit sapa ingsun mislah hadza ing umpamane ikilah afasnal azwaj wal aulad afas mislah hadza ing umpamane ikilah afasnal azwaj wal aulad wal dhai'at. Kaya seri sengit jane di awakku dhewe. Pantalok nuli lunga sapa ingsun. Ana hiya ingsun. Wa Abu Bakar lan Abu Bakar. Hatta dakhalna singgo mlebu sapa ingsun. Ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakul nuli ngucap sapa ingsun nafaqo munafik sapa handolah ya Rasulullah ya Rasulullah. Pakulan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man iku apa zaka utawi mengkunolah nafaqo handolah Daka utawi mengkonolah nafaqo handolah. Kultum ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah. Nakunu ana sapa ingsun indaka ing dalem sanding panjenengan. Atul karo Nabi iku tutakiru ngeling-elingake tuan. Iku tutakiru ngeling-elingake tuan na ing kita. Minari kelawan rokok wal jannati lan suwarga. Kaana kaya-kaya tak semene ingsun iku royal aini ningali kelawan mripat. Kaya-kaya kula wis weruh swarga, kaya-kaya wis weruh neraka. Fa idza harasna nuli ing dalem nalikane mentu sapa ingsun min indika saking sanding panjenengan. Afasna hale dolanan sapa ingsun
al azwaja ing pira-pira bojo wal aulada lan pira-pira anak wal dhai'ati lan pengumo jiwa maksud ya gawian nasina halilali sapa ingsun nasina halilali sapa ingsun kasiron kelawan akeh. Pakola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi syumidzat nafsi utawi jiwa ingsun nafsi utawi jiwa ingsun iku biyadihi ing dalem kekuasaane alladzi iku biyadihi ing dalem kekuasaane alladzi lautan dumuna lamun nglanggengake sira lautan dumuna lamun nglanggengake sira alama ing atase barang ing atase perkara takununa kang ana sapa sira kabeh iku endi ing dalem sandeng ingsun wa fi dzikri lan ing dalam zikir. Nah awakmu sok langgengake mbone ngarepku mbok ora ning ngarepku wiridanmu amaliyamu la sofahat monggo yekti salaman. Istilah musofahah artinya ngomong musofahah salaman la sofahat monggo yaktine salaman piro-piro lemek siro ala furushikum ing atase piro-piro lemek iro wa fiturukikum lan ing dalem piro-piro dalan siro ya wis ngomong ana wong ki ana kesele ana jeleke yo saatan aja nah pas butuh wae atine pas sesek atine pas bikasri roi kelawan diwaca kasroh roi ora roh iyun tapi napa ri iyun al usaydiyu utawi wasini lansen al muhmalateni kang sepi sangka titik maksudnya ora gen yo ora shin. Nah ana titike ghin, nah ora ana titike ain. Nah ana titike shin, nah ora ana titike wasalam. Iku yaktubu khutbah sapa nabi. Ida ing dalem nalikane yaktubu. Ida ing dalem nalikane yaktubu takon sapa nabi. Anu maring rajulin Pakalu nuli padha jawab sapa sahabat kuwi sapa kuwi ana wayahe khotbah ora linggih kok malah ngadeg. Para sahabat jawab iku Abu Israil utawi Abu Israil niku Abu Israil jenenge sinten Abu Israil Nadar utawa sumpah sapa Abu Israil nadar ki artinya padha karo sumpah nadar utawa sumpah sapa Abu Israil ayahuma ing yen to ngadeg sapa Abu Israil bisyamsi ing dalem panase srengenge. Mereka niku nandar Nabi. Nah berarti cara niku masjidnya Nabi ya mungkin urung ana napa? Urung ana payonane. Walayaku dalan ora lungguh sapa Abu Israil. Walayastadillalan ora ngalap iyup-iyupan sapa Abu Israil. Maksudnya ngadeg ning panase srengenge ora lungguh ora ana payonane. Walaya takalamu nganti nandare lan ora ngomong sapa Abu Israil.
wa yasumu lan poso sapa Abu Israil. Ngangeli napa boten kira-kira nazar kok. Pokoke kok nek aku iso ngene aku arep ngadeg ning tengah lah pangan ora ngomong ora ngombe ora mangan. Wong nazar kok ngangeli awake dhewe. Umpama nazar ku nazar sing enteng sing ora usah ngangeli awake dhewe. Pakola jawab Nabi pakalan limatur sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jiwa dunia ngomong nazar kaya ngono mau Abu Israil muru perintah sapa sira. Guru ing Abu Israil perintahno falya takalam nuli becik omong sapa Abu Israil kok ngomong ana nazar kok arep meneng apa bisu wal yastadilla lan ngalap iyuk-iyupan sapa Abu Israil kon golek kon sing ngadem aja ning panasan pokoknya bayangke arah panasnya kaya ngono kok ning tengah lapangan besok mati garing mengking wal yakut lan becik lungguh sapa Abu Israil wal yakut lan becik lungguh sapa Abu Israil kon lungguh ngadeg terus yo berdingen kesel wal yutim malah nyampurnakno sapa Abu Israil tapi khusus posone somahu posone Abu Israil tapi nak posone kon nutuke tekan maghrib maksudnya mengajarkan hadis ini dengan umpama nazar ojo nazar sing ngangeli awake dhewe wah aku kok nak pengen siji aku arep maca Quran rong juz gampang kira-kira nazare gampang misalkan aku nak pengen siji nak ketemu gawean nak keterima kuliah aku arep mulai melaku ambek ujung saka pondok tekan bojo misalkan Kang Baim ngangeli napa mboten ngangeli nazar sing apik kok nazar sing elek ora pareng nazar sing elek ora riwayatake Bu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari babut iku bab fil muhafadzati ing dalem nerangake nglanggengake ngreksa utawi kersa alal amali ing atase pira-pira perkara bab napa berarti istiqomah langgengke amal itu berarti napa istiqomah. Ola dawu sapa Allah Ta'ala halimah luhur Allah alam yakni apa toh durung teka mongsone alam yakni ana toh durung teka mongsone liladina kedue wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina apa antahsya ayat khusyuk terus bahasa Indonesia nggih apa antahsya ayat khusyuk apa kulubuhum pira-pira atine alladzina li dzikrillahi maring zikir Allah kapan wong-wong ki arep khusyuk atine khusyuk atine ora rati paksa ya ora iso wong khusyuk itu perlu proses perlu belajar wa malan perkara li dzikrillahi krana Allah krana zikir Allah wa malan perkara nazala kang tumurun apa man minal haqqi saking Al-Qur'an hak maksudnya terpergi Al-Quran wala yakunu lan ora ana sapa alladzina iku kaladzina kaya wong Nasrani
utuhu kang diparingi sapa alladzina alkitab ing kitab mingko dulu saking sadurunge Quran fatolan nulis suwe alaihim ing atase alladzina apa al-amadu mongso pakosat mongko dadi atos apa kulo bunuh piro-piro atine alladzina orang Nasrani apa umatnya Nabi Isa. Jarak antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad itu sangat panjang sekali, tidak terpanjang sampai tidak ada kenabian atau tidak ada pemimpin. Soalnya Nabi Isa kan meninggal muda, nanti tekone Nabi Muhammad itu berabad. Jadinya masa dari Nabi Isa sampai Nabi Muhammad itu tidak ada nabi. Ini ndadeke wong-wong akeh sing do murtad, ndadeke wong-wong akeh sing do atos ini sama. Kalau sami kaya ngoten, wong kuwi nak suwe ora kumpul karo ulama, ora kumpul karo kiai, ora kumpul karo wong alim, biasane atine yo atos. Kalau jenengan jangan sampai dalam durasi 40 hari ini dileng-eleng jenengan ojo nganti ora kumpul wong alim. Karena saya ini pondok jenengan dipaksa bendino ngaji, ya diulang ngaji. Nah tapi sesuk jenengan pun boyong. Iso uga mungkin jenengan nganti sasi ora tahu kumpul wong alim, termasuk apate ora tau kumpul wong alim atine dadi atos. Nah atine dadi atos berarti adoh saka Gusti Allah. Makanya ada ulama yang membatasi ojo nganti jenengan tuh maksimal 40 hari jenengan wis kudu kumpul kiai, kumpul wong alim. Makanya kadang orang wong gawe majelisan itu maksimal selapan. Pinten selapan. Selasa kliwon itu selapan. Selapan itu pinten dino? 35 hari. 35 hari berarti urung 40 dino. Kok ana wong 40 dino kok ora kumpul ulama? Atine atos. Makanya majelisan ana sing selapan, ana sing sesasi pisan, ana sing 28 2 kali, ana sing seminggu pisan. Iku kangge napa? Ngempuke ati. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa qafaina lan netut bureni ingsun. Wa qafaina sun ing Isa bin Maryam al-Injila ing kitab Injil. Wa ja'alna lan dadekake ingsun fi qulubil ladina ing dalem pira-pira atine wong akeh. Wong akeh yo itabau kang padha manut saka alladzina hu ing Isa rahmatan ing welas. Iki yo ketutur Nabi Isa yo duwe belas kasihan wa rahmatan lan tegese welas. Wa rohbaniyatan lan nganyari ibadah. Wa rohbaniyatan lan nganyari ibadah maksudnya semangat illa tiwa aridwanillahi kejaba apreh ridhone Allah. Yang ibadah niku ya puncake ibadah golek ridhone Gusti Allah. Famarau nuli orang reksa sapa alladzina. Famarau nuli orang reksa sapa alladzina ing rohbaniyah. Hakori ayatiha kelawan hae reksa rohbaniyah. Hakori ayatiha kelawan hae reksa rohbaniyah. Al-Hadid 27. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala walan takunu lan aja ana sapa sira iku kalati kaya wong wedok
nakodos kang rusak sapa alati nakodos kang rusak sapa alati ghuslaha ing benangi alati benang alam dia namanya lawe saiki jelas paham lawe boten lawe itu artinya napa benang kalau di lawe ditulis benang ghuslaha ing benangi alati. Aja jadi wong sing kena rusak barang wis kuat